Moga Kak Mas.
Yene ko Weton Sukorejo iki. Om rileks monggo. Paran ana omku. Oke. Nah aku isin marani. Pekewo. Mangga. Bariki Om Budi kudu maju. Oke, Om Budi ditengke Om Budi pokoke. Om Bud, nyawang apa anakane? Mesake. Aku isen nang njaluk nyonya. Ora apa. Oh iya siap. Jan-jan niku we ning ngendi? 12 ireng manis. Ireng manis. Saja
ireng manis. Dari Bekasi, Bapak Nandan mau ke ireng manis. Ireng manis. Monggo saking Bekasi, Bapak Nandan monggo. Jamane nalika ing pamulangan aku tumeng kanca warga Bekasi monggo. Tetap tresno lahir batin. Dari keluarga Bekasi, Pak Nandan monggo niki lagunipun ireng manis. Oke, monggo niki lagu. Monggo keluarga besar Bekasi. Mboten pesan to, Pak? Lah monggo lho. Oh, mboten beksan. Oke, yeah. Mas. Mau ngejalaran perpisahan. Sudah siap di depan kita. Angge. Apa salah? Sinten?
Oh, Mas Rilek to. Mas Rilek. Mas Rilek. Janjine bengi kok. Oh iya, wis janjine nyanyi kok ya. Tenang Mas Kin, wis tak siapin 5M. M apa Mas? Ember. Mong jalaran perpisahan di bakso. Oh mama wong tua manis Bu Yuli
Ya terima kasih matur sembah nuwun. Nek tak rasa-rasane kendange nak bengi. Thank you.
Monggo siap-siap habis ini ya Pak Agung. Dek-dekan dek-dek malah melu rono ki lho sing mbok ngetik ki sapa to nyuk sapa ngeraiku dek-dekan mambu pete jantungku dek-dekan nalikane aku pake sampean tak kira ni sambelakan lekewo opo bener seliramu wis berpisah. Saking priuk jauh-jauh Mas Nur nje. Terapana Mas. Tetep lagine to Om. Ya, tatapen napa? Bablasin napa niki niki Om? Siap. Yo apa to? Yeah. Oh Gino Lovers. Gino Lovers, Tada Stano. Ayo kendang opo Terang apa nama?
ayo kendang opo. Jureng ati aja